Lho, Nduk, kasembadan to, Nduk, niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah, matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho, kok Kang Mas iki bapak? Piye to, Bu? Iki adik kula. Nggih leres, Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil Adik Pak Kang Wakil Mas. Bupati, Bapak Bapak, Bapak Purnomo. Purnomo enek lagune. Piye sing lagune? Purnomo pedhot Purnomo. Eh, Wah, bedeken. Kiri apa kanan? Kanan. Hehehe. Lah, lucune ndi iki? Iki yang ngene. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru-kleru. Nggih. Milihne, milihne. Milih neh, mau enggak milih neh? Ya milihne. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih neh, iki nek gak mbak kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Lho, lho. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora ana apa-apane kok. Wong mati ora obat yen obat. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya, Mak, iya. Heeh. Nduk, dawuh, Mak. Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat awake dhewe sak kanca. Ing ratri iki bisa sowan ana ing alun-alun Reksa Gati. Reksa Gati. Heeh. Kok asmane Reksa Gati? Reksa ki tegese ngopeni utawa ngayomi. Ngopeni utawa ngayomi. Heeh. Ewadene gati kuwi tegese bab sing baku utawa penting. Banjur maknane penjabarannya kanthi mapan ana ing alun-alun Reksa Gati yang terpenting buat Bapak Bupati dan Wakil Bupati tetap berjiwa besar dalam mengayomi dan memakmurkan semua masyarakat Kabupaten Madiun lho. Kaya ngono kuwi ya, Mak. Heeh. Otak-atik gathuk. Iya. Ning asline ora ngono. Iki ya mung reka dayaku, wong ya jenenge ditanggap lah ya ngelem to, Nduk. Ha iya, heeh. Iya. Tur ya Pak Bupati yen karo kowe wis kaya anake dhewe. Oh iya, temenanan wiwit jaman semono piyayi Madiun ya padha nekseni. Muga-muga Pak Hariwur tansah dipun paringi seger waras, sehat, amanah, penuh dengan barokah. Amin. Terutama kesehatan ya, Mak, mergo manut dawuh sing ndak tampa panjenengane anggene melayani masyarakat kuwi ora mung 12 jam ning 24 jam. Bener. Yen esuk nganti sore kuwi genah ya kuwi tindak ana ing kantor. Mengko bengi isih nampa dayoh meneh, mongko dayohe le kondur ya ngarepke subuh. Ya, heeh. Bubar kuwi panjenengane banjur silaturahim keliling jamaah nindakake salat subuh ana ing masjid-masjid sak wewengkon Kabupaten Madiun, bar subuhan ngantor meneh. Kapan le istirahat, kapan anggene sare. Mula awake dhewe mung iso ndongake muga-muga Pak Bupati dipun paringi kiat sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Iya, bener, Mak, bener. Hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458. Ya, Dengan tema ya kuwi berinovasi dan berkolaborasi untuk Kabupaten Madiun bersahaja. Ya, Hari jadi Kabupaten Madiun merupakan ungkapan rasa syukur dan juga semangat baru dalam kebersamaan, sinergi serta gotong royong dari semua pihak agar terwujud Madiun yang bersahaja, bersih, sehat, dan sejahtera. Amin ya robbal alamin. Apa ana meneh, Mak? Penjabaran dari kata bersahaja, makna positife ana apa ora? Tetep ana, Nduk. Sepisan sing jenenge bersahaja kuwi sikap yang mulia, yaitu sikap sederhana, wajar apa adanya, ora neko-neko. Ya, Angka loro tegese tulus, jujur dalam perbuatan maupun ucapan. Kuwi bersahaja. Ana meneh werdine ya kuwi walaupun mempunyai kelebihan namun tetap rendah hati, tenang dan santun dalam tindakan sehingga kewibawaan dan ketulusannya mampu menciptakan harmonis dan keselarasan. Nganti kaya ngono ya, Mak. Mula sakjroning pengetan hari jadi iki aku kelawan kowe dadi kelingan sosok pemimpin ya kuwi Raden Rangga Prawiradirja kaping 3, Bupati Madiun yang ke-16 yen ra kleru. Ya. Yang mengajarkan kita tentang nilai kepahlawanan, ketakwaan, pengorbanan, cinta tanah air dan pantang menyerah dalam memperjuangkan kebenaran serta keadilan untuk melawan keserakahan kolonialisme pada waktu itu. Kaya ngono kuwi. Ya, Mak, ya. Mula kang mangkono awake dhewe ngaturake panuwun kelawan Bapak Bupati Bapak Haji Hari Wuryanto SHMAK. Wis panjenengane ya trep lamun to dadi Bupati Madiun. Mongko adate anggere pejabat bupati ngono kuwi saurunge wayangan ki anggere pidato iki mesti dawane nganti 30 menit nganti sak jam. Iya. Ning panjenengane cekak aos sing tegese pancen Bapak Hariwur tanggap karo kahanan lan uga keresane warga masyarakat. Yang dibutuhkan pemimpin di era sekarang bukan pemimpin yang menyebar janji, bukan pemimpin yang banyak kata-kata mutiara, namun bagaimana untuk mengayomi masyarakat apa adanya tanpa adanya sumpah dan janji yang tanpa bukti. Iya. Ngono kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Iya, sembah nuwun, sembah nuwun. Ugi ngaturake panuwun karo Ibu Bupati ya kepareng rawuh. Mau wis kepareng request karo Bu Kesi ya kuwi ngersakake lagu-lagu sing nembang Niken Salindri. Oh iya, antarane apa? Engko tak wacane akeh banget kok, Nduk. Pamundhute Ibu Bupati yen tak itung enek lek sak kaset. Ha iya ngono kuwi. Dicucukke yen ngono. Engko dicucukake. Uga ngaturke panuwun kelawan Bapak Wakil Bupati Bapak Dr. Purnomo Hadi MH. Iya, kuwi wis klop yen piyai loro kuwi. Yen bab religi lan uga kebijaksanaan kuwi Pak Hariwur, yen bab kesehatan ya karo panjenengane Pak Purnomo Hadi. Sing jenenge dokter ya mesti kesehatan nomor 1. Mula yen kowe ngrokok aja resah, aja bingung yen lara. Contone Pak Dokter Purnomo Hadi wae ngrokok ora leren-leren. Ayo. Dadi yen ana dalang ngrokok terus, kuwi ya dalang ngrokok ora menjaga kesehatan. Kuwi lho contone Pak Wakil Bupati ya sehat walafiat ngono. Dadi bojoku ben ora nesu ngono lho. Ayo. Aja ngrokok, Pak, paru-paru. Ya tak sauri. Lek pancen ngrokok le lara mesti paru-paru. Nek lek ora ngrokok le lara malah rupa-rupa warnanya ngono lho. Iya. Iya. Gaul yen Pak Wabub, gaul temenanan. Nyanyi apa-apa apik kok, Nduk. Ha iya, yen ra percaya engko ben nembang apa kuwi jenenge Lintang Asmara apa-apa, wah jos temenanan. Iya. Mau nakokke, enggak ada musiknya, enggak ada organ Pak Dalang, mboten gadah hal ngono. Mergo kula niku dalang sing melarat, gadah kula iki namung gamelan, Pak. Ha iya. Wah. Iya ora apa-apa ning gamelan ya iso digarap piye-piye. Gamelan ki nggih ngiringi klasik ya iso, nggih ngiringi qasidah ya iso, nggih ngiringi rock and roll ya iso, dangdut ya iso. Aja kok qasidah, aja kok rock and roll. Nggih ngiringi wong mendeme apik kok, Nduk. Ha iya. Ah ya ngono kuwi. Iya. Ya matur nuwun lan sungkem pangabekti kagem Mbah Tarom Bupati Sepuh ing Madiun. Nggih, sembah nuwun Mbah Tarom, bekti kula katur mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Ugi Mbah Iswanto kuwi ya Wabub Sepuh. Iya. Bapak dan Lanut Iswahyudi. Asmane Bapak Marsma Muhtadi Anjar Legowo. Apal karo asmane? Hafal. Wis muga-muga panjenengane jare kepareng mirsani wayang engko kena nggih tolok ukur yen pancen cocok, yen pancen karnan penggalihe engko ya lanut ya arepe wayangan. Ha iya nggih. Ngono. Tak umumne pisan yen nganti kono ra wayangan lak ya isin to nggondakan ae. Sungkem kula Pak Dan Lanut. Ugi dumateng Bapak Komandan Korem, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Madiun, Bapak Wakapolres, Bapak Dandim, Ketua Umum PSHT Pusat Kang Mas Murjoko, Kang Mas Dirman, ya Pak Mujono wi Wakil Ketua DPRD. Lan ugi kadang-kadang kula adik-adik kula anak-anak kula saking paguyuban Sinden Muda Madiun Retno Purabaya sing wis nindakake panembrama sore mau sangat hebat luar biasa, generasi ampuh untuk Kabupaten Madiun. Iya, elok temenanan. Terus saiki piye? Saiki ngene, Nduk. Minangka salam pambuka Niken ben nembang dhisik. Ha iya, bar kuwi lagi engko Cak Komet dan kawan-kawan. Sing dikersake karo Pak utawa Ibu Wakil Bupati apa? Sik tak golekane ning kene. Lah iki lho. Ibu Bupati karo Bu Wakil ngersakake siji Negara Angin, Tembang Kangen, Sabar karo Denok. Wah iya, kuwi dipinangkani sik karo Niken. Apa sik, Ken? Denok, Denok luwih dhisik, coba kaya apa. Ya, dasare sing nembang Niken yen nembang Denok ki ya pas mergo bocahe lemu, gedhe tur ya mlenok. Ayo, coba kaya apa. Monggo diaturake salam pambuka Denok oleh Niken Salindri Kediri punya. Dados. Untuk Niken Salindri, terima kasih. Wis marem temenanan. Wis karo ndongake para warga masyarakat sing ndek mben adate yen wayangan ning halaman pendopo kono. Iya. Merga Bapak Bupati kepareng nindakake aspirasine warga masyarakat dina iki digeser mapan ana ing alun-alun Caruban Reksa Gati. Iya. Nyatane sing rawuh ya nganti semene akeh ya, Mak. Ora kalah karo pengajian Gus Isdam iki kae. Ayo. Ya, Uga matur nuwun karo Patski, Abah Kirun dan kawan-kawan sing wis tansah nderekake karo Pak Hariwur karo Pak Purnomo Hadi. Sembah nuwun, Bah, katresnanipun. Lah, iki awake dhewe sadurunge memberi support nganggo aja dipleroki minggahe Cak Komet. Oh iya. Iki mau neng transit aku ya ngorek-orek Asmarandana. Gandeng mau Mediun maju bangun wis diaturake, panas-panas mlaku wis diaturake, saiki genti Asmarandana. Ha iya. Sing nembang sapa? Yen Niken kuwi sinden viral era milenial. Saiki ngaturake sinden viral era kemerdekaan biyen. Ya. Tahun 90-an. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Aturna Bu Asmarandana. Nun. Tak foto mau lho, tak foto ayo nggih. HP-mu tak silih mau ya ta. Tak foto bar kuwi tak cek sampean WA-nane karo sapa ae ngono lho. Temu ora? Oh, aja mari bingung kok ora. Senengane gawe kaget sing lanang ayo. Ayo. Rong tak kirim, ayo. Ayo. Mongko mambengi ya bar tak kirimi lho, Dek. Ayo. Nan, pelok. Nah, pelok engko seleh ji langsung mlebet tenggen aja dipleroki, ngoten. Nah, kuwi lho Pak Daryanto kuwi lho. Ya, nggih. Sampun. Ketemu. Sampun Kang Mas. Ayo, senengane marai kaget ora. Wis tak HP-mu tak silih to, tak foto ceklik ngono mau. Ning tak foto kuwi ora tak nggih moto apa-apa ya moto notasi kuwi. Ha iya ngono kuwi. Nggih. Coba. Guyub rukun lan harmonis. Pejabat lan masyarakat. Linambak. Kondang ngumandang semboyan bersahaja. Semboyan bersahaja. Sesarengan kalian sinten, Bu Kesi? Sesarengan Pak Hariwur. Yo, masuk aja dipleroki. Bersih sehat sejahtera. Sugeng dalu Cak Slendro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur, Nggih. syukur menawi kados. Suwe ora jamu, jamu sepisan godhonge klopo. Terus? Suwe ora tau ketemu, dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458, semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh nggih. Bapak Bupati, Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika. Nggih. Kanthi ajitara tasakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih Nggih. parikan Pun. pantun. Lah nek jenengan pantun mboten sampun to kala wau? Sampun. Ah nggih wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napane? Loh, kok napane ya parikan? Kok aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisih getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Lah paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kowe ape ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku kok kowe ra enek kowe rene nyapa? Lho sik sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo. Lah terus aku Pak Bupati. Lah kok terus moro-moro nek awakmu iki lho. Loh, lah kowe lehmu WA aku piye nyuwun sewu kula ulur riyen nggih Mas. Nggih, dipadangke dhisik, cethake dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Piye? Iki mumpung urung kelakon lho lehku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah ya aku takon to tanggal 24. Ndro tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sopo ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Sik Kuwi lho Sik, sik, jenjalu sik. Pak Bupati. sik sik lah iki Sik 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 kok sik dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke rong jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten hari jadi. Ah sik, ah kuwi. Enten wayangan. Ah. sing asta. Lah sing asta Mas Mas Cahyo. Yoyo. Lah. Lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene? Lho. Lah ngabari piye lek WA piye? Lehmu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 Juli. wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Madiun, Caruban Caruban. lho ngono. Lah aku gak melok Lah niki ndagel lho. jawab siap Mas. Ngono ki. Sing siap apa ki? Kadung dandan kok terus anggaraku aku melu sapa? Lah nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Lho. Ngono lho. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Kok ya. Ya aja Wilujeng ngirit-ngirit. dalu. Macange Mbak Yu Limbuk. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. Ndonga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya, Mas, ya. Mosok ya ming guyub rukun sing mung nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to, Mas. Lah, kowe ape takon apa, wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Pak Bupati karo awakmu kuwi. Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Lho, mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. Kowe omonganmu aja. Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah dereng jenengane dereng apal. Lho sik, kula mboten Pak. ngerti malan. Lho, Kula kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. Lho, nggih to? Nggih. Tapi rak dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah, Lah, kowe kula saking ngapale wong dianggep anak kok. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. Nggih to, Leres, Pak, nggih? Dempelan, Pak. Wah, Nah. tiba ya leres e, Mbak Cangi. Ya bener, pancen panjenengane kan wiyosan Dempelan kono. Lah, niku SMP, Mas, SMP. SMP SMP 1 Madiun. Nggih leres, Pak. Wih, kok ya apal kowe, Mas. Lah, aku kok. Tapi nek SMA ora mungkin paham ki, Mbak Lah, Cangi. ya saking apale ngerti ngono. SMA. SMA 1 Madiun. Sarjana S1, Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to, Pak, nggih? Lah, Kowe kok ya perso Oh, tiba iya. ya. Nyolong iki pethak lho iki. wong ditanggap ki ya kudu ngono kuwi lho, Mas. Nggih. Ora kok kur syukur omong dongakne. S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati? S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to, Pak, nggih? Lho, Hobine Bapak Bupati apa? Mancing nak mboten klentu nggih. Lho. Sik, sik. Kowe iki nek iki ra jelas, aku nek iki ora percaya. Lah, ki nyapa takon Sing hobi? hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati iki selalu dekat dengan rakyat to nggih, Mas Yoyo. Leres nggih, Ini selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Oh, nggih. Ini adalah bupati kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur pener. Mesti nek wis bener, biasane Bapak iku kober tilik wargane, Menyempatkan. Menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. Oh. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nek nganggo? Nganggo R. Oh. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R R. kali. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R R juga. kali. Nggih. Mbah Mutarom. Nggih. R kali. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Slendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik sik, pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Loh, Enten. Enten jenengan sing Cahya Kuntadi. Sanes Cahya Kuntari. Tari tumu. Oh, ngeling-eling jeneng. Kowe iki ra jenengane abang, ngelih jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing gunake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Komet. Lah, iki elek. Nggih mboten, Mas? Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa genti komer ngono piye? Komer komer. Lah, kowe iki ya kancaku ya ora apal-apal. Aku ya nek R. Mosok, Mas? Loh, Supri Komet ngono. Mosok dagelan jenenge Supri Komet? Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kowe ya dongane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane napa? Hari Ngono. jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi Eh, dadi apa? Dadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Kene takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih, Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui. Apa? 4 5 8. 4 tambah 5 24. Sik, hip op op op. Sik sik, akeh men to kuwi. Kowe iki ngomongmu gladrah, kowe iki guru lho, Met. Iya. Digugulan ditiru lho. Pira pira, Pak? 4 tambah 5 iki Iya, 9. iya. Kok iso 24 iki lho. Lha, karo kancane dhewe. Banyol Iya. yo banyol ning aja maksa nemen-nemen to. Aku iki mau ngetes awakmu iki fokus apa ora ngono lho. Nek iki maksa iki. 4 tambah 5 iki wis 9. 9. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17. 17. Bener. Angkanya. Angkanya 1 dan 7. Maknane? Maksudnya dadi siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju, tentram, dan juga rukun lho ngono. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. Apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Weh, kowe kok apal men yo, Met, iki? Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki gari nyaur utang. Aja marang dhisik. 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Lah iki niku tujuannya jelas. Iya. Oh iya, kowe Sik. Iya. Eh, Ken, bahasa Inggrisnya 17 e piro? 17. 17. Ayo. Ayo. 17. 17 ini kan Inggris, Pak. Ah, lah iya bener kuwi Inggris. Seven. Apa kuwi? Eh? 7 tuh. Loh, harus apa ki iso buka kudu iso gulung to, Mas, awakmu. Nggih. Seven se menika. Loh, ya kudu iso. Wah, iki Lah mau jere abahe ngontek-entekane ya 70 kuwi kok. Mula aku gak ketikane abahe ngoten to. Heeh. Mula aku awakmu kok ngarep sik, Ndro, aku. Iya. Aku gak patek like ambek wonge aku. Sik sik, wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Lho, lho, kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo iki rasane koyo piye ngono lho. Lho nyapo? Ya ora apa-apa jane wonge ganteng ning hawane wis beda to. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Eh? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah, lah niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi Nggih. piye? Tidak mempunyai skill dan SDM rendah. Lah, Seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki apa dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyok ki paling penak lho, Mas. Piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki. Lho. Lah nek ora enek Mas Yoyok panjenenganipun sing asta, ora enek wayang, ora enek dalange. Lho, lah bengi tok iki mau Iya. anggap kene tok sing wayangan. Eh? Lah ngendi? Duka. Loh, Sik to. tak kira kok lek job nganti dobel, balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabe abot, tanggung jawabe berat. Lah, Cara terangno. numpak bis iki nyuwun sewu lho, Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang Penting di. penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan ora nek penumpang hasilnya kok ndi? Lah ya apa nyupir ngalor ngidul ora nek penumpang ngono. Oh, Terangno, penting. Ndro, piye kuwi karepe kuwi? Penting iya lho, penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat iku apa. Sik omong angel ora karuan iki kok. Anane tak pegati modho. Golek sing murah. Layakan kok sing gelem Omongan. bakal aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya, Mas. Nyapa? Nyuwun sewu, tanggung jawabe seorang dalang itu berat, Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo debok dhewe? Dalang enteng gari teko terus oh ngono tek ya. Sik sik, rene Met, rene sik. Ah, wegah. Aku gak Rene. melu ki. Wis, Kowe. kula wis mati uripe bengi iki kowe. Lah, wis. Aku tau didoni dalang e. Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Lah pancen debok iki dalang ngendi to sing nggawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ana. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh. Sampeyan lak gur limbukan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku kuwi wis jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Sik lah jenengan cerita ngoten lah napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Loh. Niki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah dalang lho jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti nguyuh titip aku lho. Ora kan iso to. Cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang? Eh, kowe ngawur lambemu lamblodok. Diselang tak turuni ning kowe ya. Kowe aja ngawur lho, Mas. Napa? Mas Yoyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Eh? Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora enek wayang, ora enek dalang arep melu sapa? Lho, Lho, barongan Mas. Lho. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati, saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetep belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalange piye? Ora enek ya, Mas. Jenenge Enek. wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayang kae. Bakul wayang kae mosok apa bakul nggawa sak dalange kae ya ora to. Mesti ya bakul tok. Met, nggawa wayang. Komet. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono. Dereng. Iki pertunjukan dudu bakul wayang. Oh, iya aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo. Nggih to, Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mic-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Sik, sik. Kok to? Kowe iki ndagel neng kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik sik mike gene. Ayo. Wis saiki ndagel lho. Ndagel Aja kowe, dikek jajal, mik. wis. Aku Mas Lendro aja dikek. Saiki salam karo para pelenggah. Terus. Bapak-bapak, ibu-ibu. Mantuk. Loh, Weh. ngawur iki jelas iki kon mulih. Lah iki sing nggawa aku. Sing nggo Mas Yoyo. Eh? Nyilih sedilo. Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Komet. Kamedhi kula nuwun, nun sewu Mas Komet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngono ta. Iya. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelokne aku lho. Mak padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo ndodok njaluk ngapura ayo. Sikile sikile, sikile piye? Sing tengen sikile. Lho, sikile. Aku nggo sikil Aja nyilih miku. Weh. Iki mike Mas Yoyo, sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku lho. Maksude sing ngarep sing ndi sing ngarep? Kula badhe ngampil. Kurang mendak, kurang mendak. Mendak, mendak. Lah. Mendak. Nah. Wong kurang mendak. Mendak meneh. Nah. Nah. Oh, kurang sopan mendak meneh, mendak meneh. Iya. Iki jane dagelan po ula. Aja nyepeleke. Piye ngampil sing apik? Ayo. Yo. Nyambut mikipun, Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Bareng disili nyepeleke to ora. Nggih, matur guyon kok, Pak. Sing ngene, Dalem, Mas. Nuwun sewu Mas Lindro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lak piyayi budaya. Nggih. Nggih. Mesti rena ing penggalih Nggih. lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun Nggih. untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya. Nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur, syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati Nggih, Pak tindak wonten ing pepanggungan. Wah, nggih. Para lenggah setuju nggih para penonton? Nah, menika. Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki, Mas. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran jengkar saking palenggan tumuju wonten ing Rungokke Mas Yoyo lek ngendika iki lho Le nyiarke nggih. Zaman modern saiki iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Lha cara modern iki piye carane? Cara dangdut, dangdut, met, dangdut. Nah, Dangdut itu gaweanku apa? Iso lah, awas kowe. Aku biyen rung nang wayange dangdut. Bagian apa, Met? Kerek panggung ya. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiun. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh Pak Bupati kata yo. Kok yo iki lho, mbok kira biduan apa piye? Lah jare dangdut lah nek kulino artis kita yo. Dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Ya Mas yo. Nggih. Kakean niku. Siti. Siti ae. Baik saudaraku semuanya, Lah ngono lho. tak panggilin salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Hah? Jare kon sithik. Lah sithik iku yo kesithiken niku sedengan ngono lho, Mas. Mari kita. Yo. Aja yo kamu ya. Ngapunten lho Pak Bupati. Mohon izin Pak niki. Mboten apa golek dhuwit ya Pak. Iya. Yo dhuwit sapa kok golek dhuwit? Ya engko menawa kowe. Ayo. Yo. Engko Pak. Nggih. Slendro Mas coba ya. Ciri khas Priyayi Madiun ya. Panas-panas mlaku engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dados. Monggo Bapak Hariwur, Bapak Purnama Hadi. Monggo para penonton nembang sareng-sareng untuk hari jadi kabupaten kita yang tercinta. Ayo. Monggo Bapak Ibu. Panas-panas Mas ya panas ya mlaku ya Mas. Ya, Dik. Penting guyub rukun. Madiun Ciamis Janji rukun tetap harmonis. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Sugeng dalu Mas Cahyo Nggih, sugeng dalu lan Bapak. sedaya masyarakat Madiun, alhamdulillah sedaya sehat. Amin. Amin. Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalam kalian Pak Wakil Bupati. Siap, Pak. Insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik kagem masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Pramila dalu menika monggo kita sareng-sareng nderek mangayu bagya anggenipun ringgitan wonten ing alun-alun mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun ngaten nggih Pak ya. Amin. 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 Nggih. Niki kersanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Nggih. Napa jenengan piye nembe Pak Wakil Bupati? Pak Bupati badhe nembang Negara Angin. Lho kok Nggih, sias Pak. caping gunung Bapak biasanya. Nggih. Oh, caping gunung. Nggih. Lah Bapak Bupati mboten anu nyekar rumiyin Bapak Wabub nderek keparengipun kados pundi? Oh, nggih. Nggih. Dadi ati selawase. Idam Sari. Luar Niki- biasa. Adate menika caping gunung lho, Wah, kaya pembaruan lho. Bantos menika. Niki nganu, napa niku gending ingkang napa filosofinipun kesetiaan. Idam Sari menika nggih, Pak. Nggih. Oh nggih, nggih, nggih. Dalam suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kalih kabupatenipun. Amin ya rabbal alamin. Piantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken ngoten. Nggih. Leres, Pak Bupati niku. Pas. Terus insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun, masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun ya. Nggih. Nalika nira ing dalu atiku lam-laman sira manis dadi ati ora bakal lali lakae mlaku. Berinovasi dan berkolaborasi untuk Madiun bersahaja. Monggo sareng. Yai Budaya nggih. Iki lho, Nduk, kasembatan to, Nduk, niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah, matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho, kok Kang Mas iki Bapak? Piye to, Bu? Lah nggih leres, Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil Adik Pak Kang Wakil Mas. Bupati Bapak Bapak, Bapak Purnomo. Purnomo enek lagune. Piye sing lagune? Purnomo pedhot Purnomo. Piye to kae? Kae beda kae Lamongan. Kae tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya. Oh, ku beliau itu juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean Kaya kowe iki. kuwi. Lah, Pak Pur ya padha wae, Pak bapak iki ya Purnomo niki nambani. nggih ngoten. Nambani kayak- Nambani para-para masyarakat yang ada di Madiun Madiun. dan sekitarnya. Nambani kaya sapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumah ya? Lho, Pak Pur sing Lamongan kae kan Sampean-sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti sampean-sampean. Lho lho. Padha kendengi lho. Makasih. Sama-sama. Lagi wah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Inggih, wiwit sonten nok, nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki Nggih. mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun, Amin. lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya Binerkan dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Minggat. Ah niki ngeten Bude niken. Lho, Iya. Nah, Sik sik kok bude lho ngawurmu ku lho lho. kono yo Kang Mas ku dhewe. Kok ya bude Ngersake Pak Wabub menika duet kalih Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa, Pak? Ah, mendem wedokan. Lho sik Eh, walah Lintang Asmara kok mendem wedokan. iki padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, contone. Contone kaya Bapak Bupati wau leh nembang Oke. ngaturke tembangipun wonten Nyidam Sari. Heeh. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contone Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Jadi derek terus. Didereke mergo kae nak gak nderek, kae nakal. Ngono. Kae wis ganteng laris, mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan panjenengane Bu Kesi. Met, komet. Napa? Rene yo, tak mut Ah, raimu ngene. Oh, Ngene lho, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lak bintang. Bintang iki kiblat penentu. Nggih. Kiblat lan uga keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Nggih. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang tercinta. Niku pun positif nak Pak Bupati kali Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang Wong niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah nyapa kok setia buke muga sing anu sing garwanipun nderekke terus. Nek iku mboten masalah setia, nek mboten nderekke jenengan mendak minggak minggok. Dalangane laris, ganteng. Wah, engko nak kenek sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah aku wis los dol. Nggih. Sapa ta sing gelem ya? Iya. Nggih. Iya, jujur ta iki. Enggak Pak, Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane sepatune putih anyar kuwi Pak Hakim Bupati. Oh, nggih, Pak. Nggih. Wau mbisiki kula kleru karo weke bojoku Mas. Lah, Komet nggih ngoten no, eh. Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Pancen kulite, Dik. Oh, kulit. Lah kowe ora weruh Komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder kene ya Met kene ya. Kuwi nek nalpot ta. Tato. Apa ya kuwi? Kenapa tak kira ditato. Jasa pekerja keras iki ya ngono. Nggih Pak nggih. Nggih Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyin. Heeh, Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rukun nggih. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kalih kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Amin, nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih, Pak. Pak mboten napa-napa. Oke, Lintang Asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Yuk, dados, yuk. Kang kadang liputi lintang bulan dadi saksi ubayane datan balen jani janji sabaya mati sabaya Wong ayu tresnamu kinarya sapa susandra ning batinku. Wong bagus santep marasatimu tresnaku tulus rening kalbu. Senajan ngarungi banyu segara rasane ra bakal sirna. Senadyan nyoba sat sakaraga wis tresna ra bisa dipisahno. Bersama Madang Karang. Ayo Pak Yoyo. Siang Bathara Ratri mung eling manising ati setyaku bisa handuweni marang sang dasulati. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi. Lho Pak Wabup, Pak. Elok tenan. Nggih. Kasemanten. Nggih, sembah nuwun Bapak Bupati. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Kang Mas. Nggih. Sembah nuwun Pak Wabup, Pak Pur, Pak Bupati, sembah kasuwun, sehat selalu ya Mas Komet. Heeh. Dalem Pak Wabup, Pak Wabup. Napa niki? Mboten jenengan swantenipun sae ngoten dadak maringi. Pak, niki napa to Pak kula malah ewuh Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met, wis ditomboki karo Pak Wabup. Nggih. Ngene, Ahe kowe. koordinator iki aku. Wah ya ilang nek iki. Awakmu ndi ya wis entuk ora? Apa? Enggak. Gak, lho kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi mbangun musola lah nek menawa awakmu ape sedekah. Sik. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak anu Pak Pak Wabup. Pur, Karo? Kali Mbak Niken. Ah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini, Pak. Pripun? Kalau nanti ini didum ya, tapi yang di bahasa Inggris kok apa sih saya kok didum lho. Dibagi. Ini nanti didum sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan, Mbak, gitu katanya. Met, kene, Berarti Met. sing tak gawe iki nggo sampean. Iya, katanya gitu. Lah iya tak gawakno. Iya, makanya. Loh, Kok raimu elek Lah, ngono? Padha rambadroke ta. Diomongi ya. Angger enek-enekan iki aku selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Dek, mboten. Nyoh ora. Lah iki Mas Yoyo lho jelas. Met. Nyoh iki. Sabar, Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asobirin, wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin, wong Ya. sabar kuwi. Suwe-suwe ya diidak-idak kancane kaya. Tapi kasihan kamu tadi nggak dapet, Ndak, nggak sama sekali. ndak sama sekali. Ya ini ada dua sih. Ya wis berarti sampean satu, saya satu. Enggak. Lah lho, Lah sapa? Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku ning kene lillahi. Ojo, bangun sini-sini mosok njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki nyoh. Ah, kok kono neh. Ora. Ora, Ken, iki ken, jelas nek iku. Ken. Ya. Lah iki. Dibuka sik, Matur dihitung suwun, aja ojo kurang. Matur nuwun, Pak nggih. Ya, dibuka Suwun, sik. Met. Oh, Iki nyuwun ndak sewu. dadi fitnah ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Wis Nggih. jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separoe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora enak apa-apa. Piye? Lho, jenengan nak badhe buah napa? Heh? Maksudnya iseni. Eh? Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Tak gawa ya ta. Nah, Met, Sapa? milih ndi? Kiri apa kanan? Oh, bedean Met, bedean Met. Nah. Sing nyekeli mic mbok aku ae timbang dokok kono ya, Met. Ayo kok ngegron lho wi. Ngegron. Kok ngegron iku nyapa? Heh? Kok ngegron? Mosok ra kok ya. Ya wis gawakno. Kene Ah. slendro kene, slendro kene. Oh ya, kene-kene. Engko enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah. Nang, milih. Kok bedean? Kiri apa kanan? Kanan. Hehehe. Lah lucune ndi iki? Iki yang ngene. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru-kleru. Nggih. Milih neh. Milih neh, mau enggak milih neh? Ya milih neh. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih neh. Iki nek gak mbak Niken gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora enak apa-apa kok. Wis ora. Oh, ya sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Ah, wis gak. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis Nah, 100 to? jelas, nah, Iya, ngeten. heeh. Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Heeh. Lho kok- Sing penting intine lak kita caosne jenengan. Oke. Entuk 100 men nyuwun sewu jenengan ora mringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, siap. Angger jawabane kodhok Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dijukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, kodhok. Ayo. Sampean dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Nah, ya wis. Met. Duit, Ding. Eh? Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kono Met, Met, anakmu ya butuh mangan lho, Met. Met. Lah kok wis bergandeng. Lah ya pas to, Salindri karo Salendro. Lah Waduh. Salindri iki salewang iki. Niku Saleho, Pak. Saleho. Salindri Saleho. Iki Lah. wis takdire karo Allah Taala, Met. Allah. Sing lanang ya dasare sing wedok ya ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh alah. Iya iso gagah dhuwur piye Kok maksudnya? sakmono kok gagah dhuwur. Jane iki oh gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku dagelan paling iki rasanya peleke nyuwun sewu Mas Yoyo iki tak Iya. cekoki Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas Upama ning donya iki ora enek sapa-sapa, eneke wong lanang ming loro tok, Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih bunuh diri to mesti Dik. Umune kan rong ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok eh. Lah ya aluk mati ya. Lho, lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar. Sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendro napa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Kowe iki kesulakan Niken Salindri ki wis apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis serasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Ya golek dhewe kene-kene. Ngono iki jelas sinden madang geden. Hah? Madang Kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki biasane madang geden. Madang Kara niki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan apa ora? Sek legan lulusan ISI. Oh iya, dadi sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dik. Ini tak kenalke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung duwe bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu? Kuwi genah bukesi lho. Ngaku-ngaku nyapa to, Pak? Lho, sik. Kok ora ngaku-ngaku piyai sak alun-alun ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to? Mas Yongge ya kudu profesional. Lho, di atas panggung semua milik umum. Lho. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal, Men? Lah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kok kono gek apa iki ngaku-ngaku ya. Sik Bu Kesi, sik tak omong sik Bu Kesi. Kudu kok pikir tenan lho Bu Kesi. Provokasi. Provokasi. Sampeyan iki ayu ya to. Lah aku ya dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketokno wong butak ngene lho iki. Bu Kesi, sampeyan iki cantik, dosen, ya to. Sinden kondang. Ayo. Mosok gur entuk gemuk kaya ngono, ora mungkin. Nah, nggih. Emoh aku. Gemuk iki penting lho, Pak. Ya apa? Lah nek gak nek gemuk iki rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, otak-otak. Monggo coba Bu Kesi, Ibu. Dalem. Mohon izin niki kalau wau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah mboten. Piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Ndro. Lho, sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Lah nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Lho, aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyok kira aku selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyok. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mok ngono ya apa gelo blas. Lho, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria favoritku ya wis ngono-ngono kuwi. Mbok ya dikon olahraga. Kaya Mbak Niken iki awake tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buwuh, jak neda menter GL Mek buyanter lebat. Teko omah, lha endi cahe? Sik jare bojomu tau kok kon lari-lari kae. Ah, kon lari piye bojomu kene. Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak trimo kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Lho, kok rong sasi lari rong sasi lho. Kae digawa wong, Met. Gak. Gak kayak maraton kayak kok, sumpah. Iki digawa wong. Lho kowe kok ora kok meneng ae? Terus takon, yo Aku tak ayem-ayem dhewe. Dikon olahraga sesuai program pemerintah, ibu-ibu PKK ki senam nggih, Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah, senam. Pilates. Sen anu fitness. Pilates, pilates. Pilates nek bojoku kayak fitness. Awake fit, atine ngenes. Dadi aku nek buahne dikon nggo mburi ya, gak melu ngono. Nek iso bojo pegaten emet wis elek bojo iki. Iki piye to bocah kok? Kowe elek bojomu, kula isin Pak kanca niki. Dosa we. Bojomu pegaten enek aku. Kok pegaten ki tak waplok pisan kowe. Iki guyon ya guyon dirungane para panggowo. Lu tenang lho. Waduh. Sapa, Mas, sapa? Aku yang ngomong apa to jare? Dirungane sapa? Para panggowo. Wis pegaten ora Kliru sithik. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Mas, ya. Nyapa? Kula isin lho, Mas Yoyo. Lah, ngapa? Lah kok kula wingi kan tanggapan ke Nganjuk mampir ge Mas Komet. Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing, Pak, kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Eh? Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak apa anduk? Apa kae? Terpal no. Eh gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet ning ndi sampean kok gak isin, gak wirang karo aku to? Wirang apa, Mas? Ora apa-apa, Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru kang kula ngoten. Ah. Saru piye? Jajal aku ndelok ngono. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung biyak ngene to, Met? Kayak dirembeti tekek, Met. Ya omong masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Lah bojoku buka ngono kok trimo mbok rega 2 juta. Lho. Waduh, berarti kowe ora ruwenerno kowe. Pegaten ae ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niki. Lah kok ora masalah piye, Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to, kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Bandingkan kene. Wah, ngawur. Sik nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Nggih, Ayo. Ibu. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah, Nong bir, ayo. Nah, coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Nek anggere nganggo R iki bir kita Nggih. R akeh. Oh, pilihan nduk iki antarane negara angin apa tamba kangen? Sing penting aja negara api, omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara angin? Nggih. Oke, yo diaturake ben jumeneng, ayo. Ayo coba kaya apa? Negara angin. Yo nduk, berdiri. Cacos. Thank you. Sembah nuwun. Wah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih, kula nggih gumun salut kalih Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggen kula digarap ngangge musik. Musik Nggih. campur sari biasa. Madangkara wis. Madangkara aja maneh kok negara angin iki segara kidul digarap kok. Lho, Segara Kidul lagune Wih. Mas Deni sing terbaru iki. Lagune sing piye ku, Met? Sing Ngawur ya iki ora mengikuti Gen Z ki ngono kuwi. Nggih. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Napa menika, Mas? Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Jawa. Produk para leluhur awake dhewe. Nah, alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. Nusantara. Luar biasa. Nggih. Nyatane- Lah menika ugi wonten dawuh, Mas. Nggih. Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebonagung. Oh, nggih. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Amin. Nggih. Nyuwun gending caping gunung sampun kesupen benjing dalu utawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun Wates. Nggih. Wah, sesuk bengi Nggih, mengke dalu kalih anu Mas kula- TB. nggih kalih Mboten kula. saged lho. Nggih, karo sampean neh. Karo aku Mboten, tau kula geti, mboten. Met, kok bengi, Met. Eh? Nek kok bengi jelas bayar aku, Met. Soale nek gak mung mbok kandhani mbok jak nonton ngono aku. Nggih. Kowe neh iki. Oh. Nggih. Lho kok Ora, Met. kono kene kok melu. Ora. Kancane akeh rukun yo yo. Nggih. Ugi menika saking Mas Bayu Ndermo. Nah, Pak Dalang salam hormat kepada Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Kami mengucapkan selamat hari jadi Madiun tercinta yang ke-458. Semoga semakin hebat, harmonis dan bersahaja. Amin amin matur Dari nuwun, Ketua matur nuwun. Karang Taruna Kabupaten Madiun Mas Bayu Aji. Ya, nggih, menika. Ugi dipunlenggahi kalian para senior seniwati ing Madiun. Oh nggih. Menika Ibu Endang Sulastri. Ya. Nggih, Bu Endang. Tak tim Bu Bu Endang Endang. menika Oh, nggih, lenggah. nggih, Nggih kalian Bu E Mas Adit nggih. Wau wonten Mas Naryo wonten Mbak Uun sing mandegani para panembrama sonten wau. Oh nggih. Mangke wonten goro-goro tetep bersama Mbak Niken Salindri malih. Nggih. Menika kula tak leren sawetawis tak mbacutne gelaring cerita nggih Mas. Monggo Siap. nderekaken menika Mas Matur Yoyo. nuwun ingkang kathah.